Saderengipun monggo supados lampahing tata cara wit saking purwa madya wasana kasembadana lulus raharja kalis ing sampikala pinurwakan kanthi basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Rawuhipun pangamten sarimpit dalah pangiring kabiwadya swaraning pradonga ingkang hambabar boyong penganten. Atur muninga dumateng para kadang panawung krida. Among tamu, sedulur-sedulur, monggo mantenipun rawuh. Dipun pahargya. Monggo dulur, monggo. Mantene ayu, mantene bagus. Monggo dumateng para kadang among tamu. Pun derekaken mangayu bagya. Monggo. Yo. Sorak semanak hambabar bingar mangkono kapireng gumuruh hambata rubuh anggenya sengkut arbut arsa saperlu mangayu bagya rawuhipun risang pangamten sarimpit. Allah menika ta warnanira ingkang den unggar-unggaring pahargyan risang bagus Mahmud Triwijayanto Atmadjanira Bapa Subawi sekalian Ibu Mi'ah ingkang lenggah dalem wonten ing Dukuh Ngembes Desa Gembong Kecamatan Gembong Kabupaten Pati kanggus kaleksanan Hanjatu Kromo Sang Hyang Ayu Lina Dwi Uluvianti putra putri kinasih Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darsini saking Desa Bintar Kecamatan Juwono Kabupaten Pati kawis tinggal kairit dening Suba Manggala Kanjeng Raden Tumenggung Haji Muhammad Rais sinambung juru pamasrah minangka brasu senaning atur aninggih Bapak Kyai Mas Duki dalasan kadang pisan sekalian sarta para pangiring. Mangkono binelak lampahi Rangganya lumaksana us dumugi sasana pahargyan. Mangawe awihasta kadang suba manggaling lampah. Tasasmita bilih tata cara kepareng badhe enggal katidaken lumpi nampi. Mila sasu ing gending ingkang kapireng lumpi nampi badhe enggal kawitan. Para kadang sutresna budaya para kadang sutresna minaya kados sampun kajeget sawetawis lampahing para paraga ingkang badhe ngayahi karya datan sanes gelaring upacara lung tinampi wentene kaperwan saking keluarga agung Bapak Supri Hadi dalah Ibu Tarsini ingkang mangke badhe kawedhar Bapak Kyai Mas Duki paripurnaning pangandikanipun Bapak Kyai Mas Duki tinambining kintersakaken saking Bapak Subawi Ibu Mi'ah lumantar Bapak Eko Sarwono Sarjana Pendidikan Magister Pendidikan kados kawistara sampun syoga ingkang keparengna para paraga kasugengan handheraken mratitsaken wedaling pangandika nun suwawi kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alaina bi anwa'in ni'mah yakni as-sihhah wal afiyah ma'as salamah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah la haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, sesepuh, bini sepuh, khususipun Bapak Subawi adalah keluarga kang kula hormati. Saderengipun kula matur atas nami Bapak Supriyadi adalah Ibu Darsini langkung rumiyin ngaturaken salam taklimipun kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simpel kemawon kula nyuwun doa dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi angsalipun jejodohan nak lina sekalian, Mas Mahmud sekalian benar-benar dipun ridhani dening Gusti Allah Ta'ala sehingga kiyambakipun pantes punya keluarga ingkang harmonis. Ngoten Pak Bu nggih. Sing nomor kalihipun detik punika Bapak Supriyadi dalah Ibu Darsini nyerahaken dumateng putrinipun nak lina punika dipun aturaken wonten Bapak Subawi dalah Ibu Mi'ah. Khususipun Nak Mahmud tulung nalina jenengan kula wetah kanthi saestu sehingga kiyabaipun pantes dadi wong sing bejo donya akhiratipun. Nomor 3 nipun Bapak Supriyadi adalah rombongan matur nuwun sanget dipun sambut ingkang kados mekaten meriahipun kados ngendikan pun wonten pangetikan malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapa wonge sing ora gelem krasa merasa terima kasih pada orang lain iku nandakno nak ndekne iku ra iso berterima kasih karo Gusti Allah. Pramila saking punika Bapak Supriyadi dalah keluarga matur nuwun sanget rawuhipun dipun mulyakaken Bapak Subawi dalah keluarganipun ingkang kados mekaten meriahipun. Jazakumullah ahsanal jaza. Ingkang salajengipun kula selaku rombongan makili Bapak Supriyadi dalah keluarganipun menawi mangke wonten anggota derek pengiring ingkang boten nyeceki dumateng manah panjenengan sedaya Bapak Subawi dalah keluarga baik dari kauliyah maupun awaliyah napa istilahipun penggendikan awan atawin perilaku ingkang boten nyocok dumateng panjenengan Pak Subawi kula sarombongan ngaturaken nyuwun ngapunten ingkang kathah panggih. Pramila saking minggu ingkang terakhir kula tetep nyuwun berkah doa berkah waosan Fatihah mugi-mugi angsalipun jejodohan Nak Mahmud bener-bener entuk maunah pitulung saking Gusti Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Dadi wong sing mulya, dadi wong sing sugih nanging sing loman. Sehingga kiyabaipun bener-bener harta bendanipun bener-bener manfaat kanggo donya akhiratipun. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Libtigha imardhatillah wa lihidayatihi wa limaunatihi wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li karamati ashabin nabahadil qaryah mubarakan lana wa li akhina fillah Mas Mahmud sekalian. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ingkang terakhir menawi saking sampun paripurnaning acara kula sak rombongan nyuwun pamit, nyuwun berkah doa restunipun mugi-mugi mulai saking mriki ngantos dugi bedar pun paringi mauna selamat wilujeng saking baraipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten saking atur kawula kirang langkungipun nyuwun ngapunten ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi asmain amma ba'du. Nuwun wonten pasanganipun para pepunden, para pini sesepuh ingkang hanggung hamestuti dumateng pepocaning kautamen. Lagu-lagu katur panjenenganipun Rama Kyai Mas Duki ingkang kalodhan menika minangka silih sariruh panjenenganipun Bapak Supriyadi Sakukuban. Lagu rumiyin semoga kula dherekaken mujudaken raos syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing sampun kepareng ganjar kamirahan kanugrahan dumateng panjenengan lan kula waratin sagung dumadi. Sholawat miwas salam kita ujuaken wonten asalipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan lan kula rantu sawatipun wonten ing yaumil akhir. Para bini sesepuh ingkang tansah winantu ing karahayun keparno nyadong duka wonten ing kalodhan menika ngembil kamardikan panjenengan kalanipun eco sekecol lelenggan wawan pangandikan kalian para tamu sanes yawit kader minangkani menapa ing dados pamundhutipun panjenenganipun Bapak Subawi keparengan nampi rawuhipun Rama Kyai Mas Duki lan kulawarga. Katur panjenenganipun Rama Kyai Mas Duki ingkang winantu ing pakurmatan keparna kulpun ika sarupurna tumanggap menapa ing panjenengan ngendikaken ing swau ingkang uga setunggal panjenengan kintun salam taklim katur panjenenganipun Bapak Subawi menapa dene panjenenganipun Ibu Miah kanthi waluyan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing panyuwun mugi salam kabingan tumrapipun panjenenganipun Bapak Subayi pamambu panjenenganipun Bapak Supriyadi tansah saged kersokan nampi wonten ing ngarsanipun panjenenganipun Bapak Supriyadi lan panjenenganipun Ibu Darasini. Salajengipun panjenenganipun Bapak Kyai Mas Duki kala wau kepareng hanggandhik nganti pengantin kekalih nuji anak kula pun Lina Dewi Ulufianti menapa diri kadang kula anak Mas Bagus Mahmud Tri Wijayanto ingkang seminggu kepengker sekawan dinten kepengker sampun kepareng nampi sih nugrahaning Gusti ingkang sampun kaleksanan katindakan ijab kabul
Pramila wonten kaludam menika panjenenganipun Bapak Kyai Mas Duki bareng nyuwanaken saha hamasrahaken keng putra kekalih. Yektos wonten kaludam menika panjenenganipun Bapak Subawi menurut panjenenganipun Ibu Miyah kanthi suka renaning manah anggenipun keparengan nampi malah kepara. Ing kaludam menika panjenenganipun penganten kekalih mliginipun anak ayu Lina ing samangke badhe rinengkuh kadi putra pribadi. Lan koso wangsulipun ing binjang Mas Masmud wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak Suprihadi lan Ibu Darsini kersa nganggep kanthi putra pribadi. Salajengipun panjenenganipun Bapak Kyai Mas Duki, panjenenganipun Bapak Subawi, kalau panguningani panjenenganipun Bapak Supriyadi ngasta ubur ramping maneka warni. Inggih boten saged kula sebataken setunggalipun. Hamung atur panuwun ingkang datanpa pepindhan paringipun saking Bapak Supriyadi lan Ibu. Wonten ing kalenggan menika tumapaking upacara ngunduh manten celimen ing panuwun Brayatgung panjenenganipun Bapak Supriyadi lan ugi Bapak Kyai Mas Duki samangke kula tansah nyadong pangestu muring samangke pengantin kekalih tansah manggih hayem tentrem jinak jinem ngantos dumugi puputing bawana. Lan ugi kala wau pun ngendikaken Bapak Kyai Mas Duki ing kaludhan mbok bilih sampun paripurna pahargyan badhe ngersakaken kundur estu saking Bapak Subawi boten ateges nundung katur panjenengan namung saged nderekaken wilujeng kundur mbok bilih samangke saparipurnanipun upacara ing dinten menika paripurna. Ing pajuwun mugi Gusti tansah paring pangayuman dumateng Brayat Agung Bapak Supriyadi. Kula minangka talangi ngatur saking panjenenganipun Bapak Subawi. Tentu kathah kekirangan kula anggen kepareng matur lan ugi anggenipun kepareng mangayu bagya rawuhipun Bapak Kyai Mas Duki lan Bapak Supriyadi lan Ibu Darsini. Tentu kathah kekiranganipun mila ing kalodhan menika kula nyuwun diagung ing pangaksami. Minangka puput pepunten ngatur kula dherekaken santi puji hayu rahayu sami pinanggih bila idrik wal hidayah wal ridho wal inayah wal barokah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.